Ya monggo, mboten percaya monggo. Iki wong Jawa sing berjuang kanggo Jawa sing endi? Mawon gadah napa? Nek GIP metu turu gletak wonten papan panggenanipun, situasi terang benerang, langkung prayogi teng Jawi malahan. Nah, tiyang sing tasik seneng unggul-unggulan, banter-banteran swara niku dereng dewasa, karena orang bertuhan itu ciri-cirinya satu, tidak akan melakukan kesalahan dengan sengaja, tidak akan melakukan mengganggu ketentraman orang lain. Mulane Indonesia niku kathah wong korupsi mergo wonge ora berketuhanan. Badhe pilihan raja. Nek cara sakniki pun boten zaman kerajaan nggih. Pilihan presiden. Presiden niku raja. Nek zaman kerajaan yang boten trah raja, boten saged nyalonaken dadi raja. Lah dene sakniki sampun zaman republik. Masih wong desa, wong kutha, wong gunung asal mampu angsal nyalokaken presiden. Nggih. Namung sing kula suwun monggo pilihan saged mboten sami, tapi tujuan tetap sami, nggih. Pilihan boleh berbeda, tapi tujuan kita tetap sama. Satu, Bhinneka Tunggal Ika. Lah Indonesia menika pakemipun upama pakeliran wayang wonten pakeme lak Pancasila nggih. Indonesia niku pakeme Pancasila. Dadi sanes agama. Mergi agama teng Indonesia niku wonten 6. Agama 6 niku sedaya pendatang. Sedaya tamu. Mboten enten ing agama made in Indonesia, produk Indonesia mboten enten. Sing produk Indonesia nggih Pancasila. Nah, negara Pancasila wong korupsi kok akeh. Lah. Kenakalan kok bludak. Nah, mergi napa? Mergo wong Indonesia ora eling wae dhewe. Mestine nek wong Indonesia ya pathokane Pancasila duduk sing liya. Nah, Pancasila itu sila pertama berketuhanan ya. Manusia Indonesia, bangsa Indonesia ya harus berketuhanan. Tidak sekedar beragama, tapi benar-benar harus berketuhanan. Kalau orang sudah berketuhanan, sudah mencakup segala agama. Karena agama itu ujung-ujungnya pasti arahnya ya ke ketuhanan. Makanya kalau sudah berketuhanan berarti sudah mencakup semua agama. Tapi kalau baru beragama belum tentu mencakup berketuhanan. Belum tentu. Ya. Nah, ciri-cirinya orang berketuhanan ada. Ada ciri-cirinya orang berketuhanan itu ada. Wonten saged diteliti. Nek pengen buktekaken monggo kula didhaaken nggih. Wonten ciri-cirinipun. Terus kita ing dalu punika ngawontenaken pepanggihan rutin. Kirangan sing rawuh tiyang pinten tetep kula wontenaken pepanggihan rutin tiap malam Jumat Kliwon. Niki wau malah kula sangka mboten wonten sing rawuh. Mergi wayahe Jawa dalu niku mau pun mendung kait sonten.
nggih bot-bote netepi sesanggemaning urip anggenipun kita bebrayan pasederekan nggih tasik wonten kemawon ingkang rawuh. Kula suwun ingkang mboten saged rawuh nggih sumangga hubungan dhateng dalemipun piyambak-piyambak. Nggih. Mangke penghayatan kados biasanipun. Nuwun para kadang dhateng mriki mbok menawi wonten pitakenan monggo, nek mboten wonten pitakenan kula tak nggih ngomong mawon menapa wontene. Jero dhateng mriki menika panjenipun saestu-estu papan panggenan ngaji rasa, olah rasa tentang ketuhanan. Malah winginane niku wonten pitakenan niku nggih sering pireng kula winginane ditakokaken nggih. Malah takok endhog karo pitik dhisik endi lah. Nek iso jawab iku padha kalih sumerep dumadine manungsa. Sami mawon. Takonane endhog karo pitik dhisik endi? Ah, niku nek saged jawab niku sami mawon ngertos dumadine manungsa. Niki kula mboten badhe medal niku kok sawangane mejang. Nggih. Niku nek badhe pengin ngertos mboten teng lab ngeten iki. Nggih, monggo. Pitik karo ndok dhisik endi? Nah, jawabane niku sami mawon manungsa dumadine piye? Piye dumadine manungsa? Mergi napa? Ngeten ketik kula aturaken. Saderenge wujud pitik kan wujud ndok, wujud telur nggih. Nah, saderenge telur napa? Lah manungsa nggih ngaten. Saderenge wujud manungsa, wujud napa? Namine napa? Kados niku lumampahe angka niku 1 ngantos 9 niku. Saderenge enten 1 enten 0. Entene 0 niku senajan bunder kosong tapi isi. Niku nggih pelajaran niku. 1 ngantos 9 niku enten hubungane dumadine manungsa, tumitahe manungsa. Manungsa niku nggih wonten 9 keturunan. Mane wonten ingkang tanglet apa iso manitis? Manitis nah saged. Manungsa tinggal donya saged manitis. Manitis niku nek tasik wonten hubungan darah lan hubungan waris ngantos 9 turunan. Lane kita nek bertuhan, kita nek nglampahi bertuhan, misalnya manembah nyuwun ngapura kalih ingkang Maha Gesang, ingkang kuwasa. Nek nyuwun pangapura mpun ngantos badanipun piyambak, kedah enget leluhuripun ingkang sampun kapundhut. Sakjroning manembah wonten 3 panyuwunan nek kangge kula, kangge tiyang sanes monggo terserah. Katiga niku sepisan nyuwun ngapura. Nek njaluk ngapura ora awake dhewe, dicangking leluhure warise sing sampun tinggal donya ngantos 9 turunan. Nomor setunggal nyuwun ngapura awake dhewe kalih leluhure sing sampun kapundhut.
Angka kalih nyuwun pengayoman. Nek nyuwun pengayoman nggih awak dhewe kalih sak kulawarga ingkang tasih sugeng. Nyuwun pengayoman kangge sak kulawarga, anak bojo, anak putu, anak mantu, pokoke sak keluargane. Niku nek nyuwun pengayoman. 3 kangge pribadi nyuwun padang lahir batin. Nyuwun padang lahir batin. Nah, padang lahir batin niku nggih kalebet kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nika tentang bertuhan, tentang manembah. Lah, manembah menika nek patrap tiyang Jawa nika saged diwastani sampun ngancik teng tataran semedi. Nek semedi niku wonten panyuwunan. Tapi nek meditasi boten. Nek meditasi bentenipun ngeten. Serupa tapi tak sama, nggih. Nek meditasi buka kunci, bar buka kunci mendel pun boten enten penyuwunan. Nah, nek mangsa semedi mesti wonten panyuwunan. Sakbare panyuwunan nembe mendel. Nah, nek teng ajaran SS menika kadang-kadang nek nembe kunci setunggal kan dereng ngertos. Kok ora nyebut asmane Gusti Allah. Lah, durung kok wis nyebut asmane Gusti Allah no. Aja dur-dur sik to, aja jeru-jeru sik. Sing cetek-cetek wae. Nggih. Amun kinapa? Nggih niku sing luwih parek disebut dhisik sedulure kang sejati. Lan teng ajaran teng SS menika sing seradi awet napa nggih pelajaran niku nek enten tiyang nderek sinau ngaturi pangertosan. Percaya napa boten nek Gusti Allah niku wonten. Nek tiyang mesti kabeh jawabe percaya, tapi pinten-pinten persene kan boten enten ngerti. Sinten sing boten percaya nek Gusti Allah niku ono. Tapi pinten persene kan boten wonten ngerti. Angka setunggal, angka kalih percaya apa ora nek manusa iki duwe sedulur sing sejati. Nah, jelasno niki. Jelasno kok diarani sedulur sejati iki piye jlentrehe piye. Kula mboten badhe ngoceki dhateng niki mergo niki live. Nek pengen jelas monggo tanpa rekaman nggih ngeten ngundak. Nek mboten cocok kalih lintune kan mundak marai tersinggung. Padahal senajan siji-siji paguyubane, siji-siji tata carane jane tujuane padha. Mok beda carane. Nek wong SS ya kudu iso njlentrehno SS iku piye. Sedulur sejati iki apa? Piye? Kudu iso njlentrehno. Ada misale wong sedulur sejati ditakoki sedulur sejati niku napa? Ora iso njlentrehno. Terus pundi wong diayati dipelajari kok ibaratnya dadi narasumber kok ora dijawaban iki. Nah, biasanya nek sampun warga nggih sampun ngertos. Lah enten warga mbok pilih dereng ngertos. Jelase sedulur sejati ini berarti monggo mangke nek sampun bubar klep mungkin apa? Pasik kathah lho, Pak. Sedulur sejati ini dianggap sedulur papat beda, Pak. Nggih. Mulane enten tembung sejati berarti enten sing mboten sejati.
Mboten kok niku elek. Enten ngalih sedulur papat lho. Nek teng mriki benten. Nggih, benten. Mboten kula wedharaken teng mriki tapi benten sedulur sejati, sedulur papat, benten. Wonten sing arani sedulur pitu. Inggih monggo. Enten sing arani bundelan tali rasa pitu, enten sing cakra pitu. Istilah-istilah ngotane. Nek sampun saged medharaken. Derek kita sing dateng Sabto Dharma kula pireng nek mastani enten bundelan rasa pitu napa cakra pitu ngoten. Nggih. Mergi napa kawan? Nggih. Lah mergi nggih niku manungsa niki dumadi saka pitung unsur niki wau. Sadar 7 unsur. Sing jaba sing dadi wadak saka sarine bumi geni banyu angin, sing jero kehidupan sing urip iku saka 3 unsur. Surya, Candra, Kartika. Nah, lha mrika wonten tetembungan Trimurti niku. Urip tetelu niku manunggal dadi sawiji. Pun dugi mriki mawon mboten kula pacai sedanten mungkin mundhak. Nggih. Tapi kira-kira nggih sami. Mungkin apa saderenge manusa wujude apa niku. Wujude apa iku. Jane nggih mboten jorok niku, pancen jenenge niku, wujude niku. Nek tiyang sing dereng pono pamawase dianggap jorok. Lah terus sing diarani napa? Nah niki matur singgon nggih ngoten. Purun manggon nek nggone apik, resik. Percaya monggo, mboten percaya monggo. Iki wong Jawa sing berjuang kanggo Jawa sing endi? Tumurun saking kayangan. Pama wayang dewa tumurun ing Madyapada. Golek wadah sing jiwa kasatria. Terus enten sebutan satriya piningit. Satriya wis metu kepingitan. Satriya niku mboten figur 1-2 orang, Pak. Kabeh sak negara, sak Jawa, sak tanah Jawa. Nek satriya tanah Jawa ya sak tanah Jawa. Endi engko? Wong Jawa sing berjuang kanggo Jawa. Wong Indonesia sing berjuang kanggo Indonesia. Roh-roh leluhur niki pun mulai tumurun ning Madyapada, golek wadah sing resik. Nah niku mungkin sing nyembuh dadi semangate para satriya tanah Jawa. Dadi daya kekuatan gaib. Nek sipate raga mawon gadah napa? Nek gaibe metu turu gletak. Film niku daya gaibe pun medal. Karek ragane sing gumlundung, sing tunggu napa? Karek si urip. Urip namung uripe raga. Senes uripe Trimurti niku mau wae. Maka sing uripe gaib medal. Cara kasarane diarani roh medal. Medal saking raga wadak ngagem raga sukma. Nek tiyang dek biyen ngarani raga sukma blasane nggih. Roh si urip medal ngagem raga sukma. Dah, mulane tiyang tilem nika
Ditakoni gak iso semaur mergo sukma diagem roh. Lah menika saged diwastani enten sing mastani sukma sejati. Enten sing mastani sukma langgeng. Monggo. Nek nyuwara sukma pangandikan, nggih sedaya manusa sukmane pangandikan kebuka. Nek sukmane pangandikan ora kebuka dadine bisu niku. Lah niki miradati sing niki sing ewet. Nambani wong bisu niki angel. Mergo prosesnya apa? Proses kasukman. Proses kejiwaan. Ditambani medis ini mboten saged. Nah, mlaniku monggo para kadang-kadang dateng pundi kemawon. Para kadang penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa kawruhe napa mawon, penghayate paguyubane napa mawon. Monggo ditetepaken, dikuataken, saling bau membau, ben kuat. Mergo niki mpun do manggihi, mpun do madosi. Nek wis ketemu ya dirasuk wae dhewe kok. Pun monggo sing cocok ngangge pundi. Kula mboten ngongkon, mboten njaluk sampean belajar kejawen kudu awor aku mboten. Malah teng SS niki mboten langsal aja. Tapi nggih mboten asal nolak. Dadi nek melok sinau kudu krana karepe dhewe, aja sampai ana rasa kepeksa. Nggih, para kadang-kadang para bapak, para ibu wonten ing pundi kemawon papanipun, monggo anggen kita menghayati tentang bertuhan niku sing saestu-estu. Sinau niki kan sinau bertuhan to nggih. Tapi wong bertuhan niku kan tidak harus di dalam kamar. Tidak harus di dalam rumah, boten. Malah nek wonten papan panggenanipun situasi terang benerang langkung prayogi teng Jawi malah. Saya teng Jawi katimbang teng lebete griya. Dados papan luas tanpa atap, tanpa dinding. Niku malah sae kangge meditasi, kangge bersemedi. Rumiyin para leluhur kita nggih ngaten. Nek meditasi napa mangsa semedi mboten kok teng jero kamar. Malah rumiyin dereng wonten bangunan napa-napa. Wis pokoke ana watu jekungguk gedhe tinggone pinggire. Supaya napa? Golek tentrem suasana. Nggon papan sing suasanane segar. Enten kayu gedhe wis nok ngisore kono ae. Nah sakniki malah api-apian gedung. Gedungnya api-apian tapi jerone ora sambung. Tadi bertuhan itu tidak harus di dalam rumah. Malah lebih baik di luar rumah. Keadaan lepas pengaruh nopo tengah lapangan, nopo sing penting mboten dingertosi tiyang sanes ngoten. Syukur-syukur nek daleme tasik liar wonten pager mubeng, sak njurine pager, sak jabane omah. Wah, aman. Terus para kadang dateng pundi kemawon, monggo kita sareng-sareng
mujudaken sesanggeman. Ha memayu rahayune Bahwana. Ha memayu rahayune Bahwana. Apa sing ana alam, ana jagat iki dislametke kabeh. Kersane napa? Kersane adoh saka tumindak culika. Adoh saka tumindak culika. Sinaketa ing karaharjan supados kita saged ayem, tentrem, lahir terusing batin. Mpun to, keyakinane bertuhan ngangge cara napa mawon, napa cara kepercayaan, napa cara agama, sing penting mboten sampai ganggu liyan. Ya ganggu swara, ya ganggu rupa. Nggih. Nah, tiyang sing tasik seneng unggul-unggulan, banter-banteran swara niku dereng dewasa. Upama manungsa lagi bocah nom, polahe cek akeh, suarane cek banter, urung iso ndiluk. Ya ndiluk, tapi urung iso tenanan. Ndiluk mripate cek nglirik mendhuwur. Jadi kita bertuhan tidak harus keras-kerasan suara dan tidak harus baik-baikan rupa, baik-baikan rumah. Lah syukur bisa punya rumah baik, gedung yang bagus ya malah bagus kalau bisa. Karena orang bertuhan itu ciri-cirinya satu, yang jelas tidak akan melakukan kesalahan dengan sengaja. Itu ciri-ciri orang yang berketuhanan. Tidak akan melakukan kesalahan dengan sengaja. Tidak akan melakukan mengganggu ketentraman orang lain. Mulane Indonesia niku kathah wong korupsi mergo wonge ora berketuhanan. Paling-paling ya lagi beragama wae, durung berketuhanan. Nek wis berketuhanan ora mungkin ana wong korupsi. Iku lagi beragama. Mbuh agamane apa? Wong dadi jabatan ya disumpah, diungkul-ungkuli kitab. Ya kok gak mandi lho. Korupsi kok gak langsung mati. Itu kan sudah dipercaya. Nah, itulah buktinya orang yang tidak berketuhanan. Makanya jangan meremehkan miliknya sendiri toh, orang itu. Kalau dipikir coba toh, kita ini orang Jawa, orang Indonesia. Kenapa nggak pernah bangga dengan miliknya sendiri loh? Nggak pernah puas dengan miliknya sendiri. Kok yang produk asing terus yang dibangga-banggakan.